enake sing apa. Ya wis kan sana minta tamune penghantine Mbak Ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Angkasa nyaman. Nyaman Di hati. Nyaman di hati. Nyaman tak ijo. Tak iya deh kan. Tak ijo lah. Monggo Mas berarti salam napa langsung. Ngangge pane Angkasa ya. Yo, muga-muga terwaras. Sih. Akeh duwe akeh kesine Wah, terus lah nek iki. karo mlayu mrene. Lah, betul sekali. Saiki Mbak Aka jarake dodol es dadi ya saya Oh, iya. nang petang paket ya. Lah, iya. Terus mulai muga-muga es teh Selak. rame. Lah. Ya nek ruang itu gitu mrene maneh. Masane yo ngono kuwi pinter berarti. Diparingi napa nggih? Balang kenal. Balang kenal. Arep gowo Mbak Gaul wis gowo. nggih. Engko darani lomba. Ya balang kenal bersama Mbak Kang Jo. Mbak Paijo. Lah ya Kang Paijo. Iki ora kenal. Oh, wis metu lagi nih. Si asik you. Ayo Sanaya, selamat siang. Duh senenge ati Si, ayo. uli nyopo sing sio-sio balang no kenal andalan semen sun marani bunga no ati Asik you. duh senenge ati sampe sing bisa ngetipno mata kepincut ayune rupan rika lamun kadung isun hang duweni Asik Jaya Berjaya. Selamat siang. bahasa itu nang karisma ono Nama nggih? Dari mbahku sama dipanggil kalau Mbak Dayu. dalam Dalam milo, enak saya. Sere rewang, rewang itu kayak jajanin. muga bener isun angguwe iman sing lila kadung ana laler nancepi sun adepi sapa biae hangatoni sune maneman langsung kemuliaake Siri, asik yo. duh senenge ati sampe sing bisa ngetipno mata kapintut ayune rupa
langsung kemuliati. Asik papi asik ya. Monggo bener isun hamduwe iman sing ira kadung ana lalenan tebing. Sona tepi sapa biae angatoni suneman-eman langsung kemuliati. Dan mendelik toh. Ayo Bang Ranjalo lagu mendelok dan mendelik. Ayo mana Anda semuanya selamat siang. Ayo yang mau request lagu monggo. Gak iso ya tak wae, gak iso tak tinggal belayu. Nggih. Jelasnya ya ngono. Tinggal belayu piye ta iki? Ngene iki sesuk tak unggah nang YouTube sama delok ora? Nggih kula tingali to. Jenengan becani. Oh nggih. Tapi sama nek nek kene ora mlebu YouTube. Ngaten. Mik suarane. Oh. Nek sampean joget kene kok mlebu YouTube. Isin aku. Alah. Kaya duwe isin barang. Alah. Jere mbahku kayamu. Biasa jogetan, biasa biayaan. Monggo, Bang. Balang lirik Bukan balang kenal balang lirik. bawa tol. Balang lirik. Ya, Pak, ya bisa. Ora tau muni ta aku iki. Mboten enten sing beto. Lah lek ngene iki nek aku ora iso ora nek ngerti nek keliru. Tenan. Bleyot ya ora weruh. Larang umon wong ora ro. Wong dobok. Sing ngerti bae. Ayo, Kang Jo, Pak Ijo. Ya mana lirik watan dua semuanya. Semoga. Balang lirik isun lucuring kono. Amit jain nyolong motor riko. Sonda sendalam karising piro-piro. Kaya nono maning wong hang ayu rupa. So asik. Makani yo isun pareng larene mesti jae sun takon arane karo isun bisa warung yae muga-muga biae yo turung ana hangguwe. Si asik ya. Gending ngerti Banyuwangi, Oh yeah. maknya seneng hati. Yes, dengan aja. Jangan main apa-apa. Gurih-gurihnya. Bingung isun ngabekti moto ati sing keneng dilihatno mati moto sun tarik ngeliyo tapi ati nisun kok makin kepono.
Karepno Iya. masih moto nun tarik ngeliyo tapi ati iso kok pakai keprono So, ae cakep. Ya. angan-angan ring ati nyerah bae kepengin ngawiti nyopo Asik. So, timbang sundahan patitul neko seko tumugo ngertiyo Barang akun karepno jae wono oyang ati dibangono asik. Yo. Jaino kono ya. Wong nek modele lene swara penak iki malah meneng aran jaluk. Dinceng itol. Lene swara penak malah meneng aran jaluk. Gur dibatin iki maca apa nyanyi ngono kira-kira tak waca mawon iki pokoke Ya mboten to ndereni kaset. Jare nang aku kok jan koyo kaset tak jare wae jang. amin Lah iya berarti darane kaset sampean. Monggo, Mbak. mari takon omahe takon Saripah nang ndi gone Ngoten. heeh Saripah. heeh tak takone Kang Asari jare omahe kono wetan kidul wetan Iso ae Mbak iki jan. Kidule tan pondok. iya Yo Saripah nang dinggonmu, Pak. nyang dile nduk Aduh. iki ya ora tau muni iki Mboten to. Ora enak, Mbak. Kita Mbak ora gede nek gak kena sesek tak balenan. Piye tak gede gedene ora gelem. Mbak, Mbak. Oh iya. katon teko kadoan Rene Pamburi, asik. lawan ayu tuh enake disawang Iya, asik. sumorot motone damar kaminan Anginan, tayungan belaras sempal kira disepel. aku nani kaya macan kaoman duh iman Ayo. isun kepengin kenalan arani kocok di Mae saroh. omah ekonom didik Etan kono, Mbak. Bedawa kakang emas mangan marono Asik. Kori Soy. kola kodi Mbak. tapi isun wetiti Apa, Mbak? nawi-nawi wis ana hanya diriko Joas. Ayo Pamburi masian sopil gua aku le apa isih cemberut ya. Ya cemberut salah. Ayo kusuma iku Mbak Dayu rayu lho kok iso sing disapa Mbah Dayu. Lah iki bakul ning ngene ra disapa piye kusuma. Mbak Dayu to sing nginceng tok mau. Asik sing disapa ki artise terus kene bakuli. Kok nyapa sing delok piye tapi sing juru hatir Mbak nggih kusuma. nyawang ana nang durang Haki. kolintang
kira apa ya marah ya? Lah iya kudu marah kembali to nomere. Kesuma nempel aku lek. Lho. Sembrono jemblem ae. Asik iya. Ayo serang. Selamat siang. Asik la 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 la. Asik. Aran riko sapa de? Omah riko nang bimbang. Etan kono. Nden dawa mbah akad dolan merono. Omah riko legondo. Oi, hoe. Kami sun wetite. Nawi wis ana hangane riko. Iya. Yusra. Angkat saat Ya pasti nyaman di hati, Mbak. penyiare Orang nyaman. Penyare gemuk. Jemblem coy, mana lah penyare. Bapak radio insya Allah sing diparani Mbah Akar semedi munggah nang YouTube. Napa nggih, Mbak? Mesti munggah nang YouTube. Oh, lanang tak njupuk lah. Tweet kono nggak nang YouTube. Terus niki mun ate longgah waktu itu Sela ke penyiare. Sing sinten? Dan mriki Sela longgah Oh, punah. pas niku. Oh. Ayo kok joget nang ngene ben kita sak lagu wae yo. Heeh, kledang rambine. Joget aja karku ben kita bro. Oke. Nang YouTube. Lah kau ben delok. Lah kurang kudungan ki. Iya, lek kudungan jenenge Maesaro lek iki endel. Langsung balik. Lah, ya tambah kayak gini kican. Amo. Ayo joget kok ben kita di Telembauti. Sik, wong bauti. Kok nyari kok leter ngerti ya. Bene ya, Mbak. Oke. Ayo spesial buat Ayo joget kok tak wis nak kirim nang WA sampean YouTube. Ayo monggo. Iya lanjutkan kamu. Ayo Bu. Sing arep sun baleni. Ulang balik mangan ati. Sepisan pindho susah
nganggo koncone motor to kuwi. Bon. Wes munggah nek jogo lagi. Lali Mbak, sik jare wong mburi bayu ndelok karo tak sambil ngombe es tegian. Monggo. Kok ora kerasa ya. Ademe kok ya malah kerasane panas piye ta ki. Dadi nek pengen delok YouTube Akasa FM, sampean ketik Mbah Akas di YouTube muncul. Lah muncul Mbak Akas ya. Muncul. Oh iya. Tapi yang kau tak unggah dhisik, tak edit dhisik, tak kirim gitu. Bayu lagi diedit aku bangkrut. Oh gak di Facebook tapi di YouTube. Oh, ngoten YouTube kalau gak ada. View berarti niki kira setunggal bahasa apa kan? Ngono ya kena. Lah, ya, lho. Jadi Mbak Uti dodol es Lah, ku nek ya, entuk duit lho. akeh aku ya kon rene neh lho. Lah, ngaten, mboten napa-napa pun. Nah, biasanya kadang dia petang paket 5 paket Lah, lho. iya. Lah iya. Niki mboten bene selak anu. Sibuk mesane Ini Mbak. kayak gini atau para atau jalanannya kontak mulai. Lah iya kuwi paran ya. Tak deloki dadak. Biasa apa paran jalanannya. Jalanane. Zaman kata YouTube dong. Enggak ada. Zaman buka Mbah Akas kathah ngono itu. Tapi ada Oke. lali subscribe. Oke. Lho kok ngono Mbak? Paran jalanane pun nek sitok nek sapa? Condro. Nek ngono tok Kiki. Kiki Anggun apa Kiki sapa? Lah ning anu Nang YouTube nang ngono mawon nggih. di mail Niki nang file Mbah kono. ya nang anu Nang YouTube Nang ya? kono. Nang kono ya. Nang kono lan ning kene. Eh, ya kono sing duwe YouTube bukaan Mbah Akas radio dia sing tak unggah. Marang siaran iki. Kok nganti kelihatan kelambine. Karena jalanannya kok nganti kelihatan kelambine. Dari kakak cari ngono Bu. Mancing enak iki. Lagi Ya, ya itu jaya. Marang siaran. Spesial ayam kandung mereka buat Anda. rantase talipun jere dodo Asik. uga kantelan siji wis rika gawa tamayung pupu celuluk mega ucul tamebluk ditampani wong liya barake layangan hanti urupno sun wanti-wanti aja nganti sulaya kadaretan nginung dhuwuran kono kari-kari mung gawe ati hangcelo Gendeng Banyuwangi maknya Maknya sampai maknya seneng hati ya.
Tur wanti-wanti aja nganti sulaya kaseret angin nang dhuwuran kono kari-kari mung gawe ati angkelo jaluk isun nang riko sepurane sapruwong ngomong-ngomongan sabenere sodilo cerita semacase apuo yo kari seruang kote mboten medhok kat sore mbae jare Pak Ijam. Kasih kalipun jere dodo. Asik. Uga kantelan siji wis rika gawa. Tamayung puput celup nang mega. Ucul tamabluk ditampani wong liya. Jadi Pak Ijam manggitku mas sampai sonten bae. Karo Pak Ijam dikonone lho. Dikeneni Mbak Uti dodol es teh dumbu dhewean. Muga-muga rame. Menek rame aku yo disangoni kon mrene. Menek rumpute bakas karo batak sepunten sing kathah Kang Paijo nuwun pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nembah nuwun buat Mbak Kang Jo, Pak Ijo juga Mbak Kaul ya.